salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Kok sampeyan Sembadra aku Sri Kandi. Ya ora. Anggere ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki sik Tommy togok. Togok. Hah? Aku ra iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora rasa omong kowe menungso jijik rasa omong kowe. Mulai ya terayam sih. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi goncang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyuwun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa to wigatine dene kita sowan monggo mangarsa ning ngarsaning mami. Mono gak matur marang panjenenging wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulun kepareng lambabar dateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambekan tangan. Lah kok kita malah weruh pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstral. Minggir tak bandinge. Sik aja tok banting ku nek banting ku alat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Dene ming Bagong tok. Kenapa kok dadak mbok sembah-sembah Werkudara? Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan ngondarandir Kakang Roda. Punawi niki? Menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang. Lah iki dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun. Sajaipun mekaten Kakang. Arjuna padha kanthi harja saprapta kita Janaka. Lan mula sang Arjuna semenyo kang kamanungsan kasrepan tingkang mungsu Janaka kok nggawa gong dhewe arepe piye? Arjuna manengade padha kanthi harja saprapta kita niring sambikala tansah pinayunganing kawidadan pikulan kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Ya Arjuna ilun tampa pangestu ulun tampanana menawi kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani pukulun. Iya ya Arjuna wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi pukulun selo bincang menika Madukara badhe kendurenan.
Edian. Jenenge Madukara kok ming genduranan kok ngulemi dewa iki lho. Bulun apa Janaka kula kecalan memanik ing ati. Memanun ing ati. Iya, kita kelangan apa? STNK. Langgemah Kakang Mrudu menika katut timbali terus sampun. Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanun ing atiku linggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih nggih menika mono kawan kula piyambak nggih menika pun garing. Ing monggo tiga nggih menika pun Petruk Pukulun miturut layang kabar harian Merapi. Semar Petruk lan Garing dipun boyong wonten ing Kaiwangan menapa kasinggihan mekaten Pukulun. Iya. Wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Garing. Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kabuyung wonten ing Kaiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan nggih, kalepatan maksud kula kados mekaten Pukulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Janaka. Lha dalah. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing Pindu. Pundi Pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita jak bali marang jagat Mekater. Nala Garing uga bakal kita jak bali. Inggih Pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk. Ngibarati kados dene banteng ketatut. Ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe ikhlas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng rakuan le ngampet aku. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Rakuat le ngampet. Nek mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing Kayangan Pukulun. Bumi goncang kancing langit kalap katon ler kincanging ngares risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayek saking dias baliwur ing Arjuna wonten dawuh lali dhek wonten pangandikan ingkang dawuh yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ngajar iki. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dawuh.
yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika guntur isi ora tak delake ya arep kaya ngono ya kowe kula mboten badhe panggah den kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrang monggo kula aturi namakaken pukulun mati dening ulun kita Arjuna Supan apa to iki Janaka? Wah, Janaka kan joget kaya Dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cistri sulon jebluk dodo kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei iki pusaka dudu drei lah digero ya ngerti drei kula aturi namakaken pukulun menawi paduka pukulun boten saged merjaya pun Janaka dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula percaya aduh Kakang Rada mlajak iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora sastrewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, lak ajar kowe ora. Pukulun rada. Apa Janaka? Pukulun Kanika Putra. Ya piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kala menjingmu. Anu yang goleki bapake. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petro pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi saniki dadi dekake? Nang pinggiring Candra Dimuka. Aduh nek ora tak belani nek ora tak slametke gake slametno uculana bandane bakoke waduh ora nang kono oh iya Dombatang nang kene. Semar ya tuwekan. Kok wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Yen mau sore lha aku ndelok Gareng jan tak tambani Pak. Tak suwun yen ngersane sing gawe urip Bapak durung wancine tekaning pati. Mergo kowe tak kandhani Pak apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge rung dadi mir. Nek wis dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar. Ndara kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dipodo-podo. Pripun, Ndara? Iya dipodo-podo. Podo-podone kok dawa banget ya, Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget.
Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Dara Apa? Petro non mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. awar mulai terus aku apa? Ngerti arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Gleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lha piye? Pancen tak sengaja kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Ndoro karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndoro ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar keprabun Sela Kandha Warubinangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terang. Engko kok dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo lah. Bekti kula konjuk pukulun Nyaya Kresna Ulun Nama. Lho ngaturaken bekti kula konjuk pukulun. Iya Arjuna Ulun Nama. Guru akehku aku ngaturake bekti. Iya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna kebangetan gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning Kayiwangan teka saiki ulun minglar saka ing Kayiwangan sira wis prapte ning jagat Janaka ora pantes sira dadi laranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ning Kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Lamaning magepokan kirane kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ning Kayiwangan nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun Janaka ngembari marang panguwasa ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing Kayiwangan ninggal Suralaya lah kok Janaka wis lungguh ning kene Kresna iki lelakon kepiye wae lah dalah Arjuna. Tentu wonten tiyang kang madha rupa kaliyan kula. Kok sik to aja kesusu. Mengko ndamel kowe kewirangan. Munggah ning Kayangan ya munggah. Ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken.
Caita Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggalih amargi mboten saged kedina mancine aku weruh mulai Bagong nyanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndasmu Gus kok dus yen njaluk ngampura pinter ending aku ora patek krungu mengke enten napa-napa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya Kakang Angling Darma aja nganti kuwatir Kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora sabar Janaka ayo mungsa ora tatanan modho rupa karo Janaka kose sabar diseleke rasane sik aja kesusu sabar karepe dhewe Kakang Semar kula iki sapa iki Kakang kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku Kudus Werkudara ngopo dugangane tenang lungguh tenang ayo lungguh wah padha wis Petruk wis kowe rasah ndagel ngono lho wis Kakang Semar iki ngopo anjen kula sengaja iki sapa Kakang napa sampean lali pangling lho aku mongso durung ngerti iki Janaka to lha nggih nuwun sewu Ndara Janaka mang maju iya Kakang kowe percaya karo menungso kuwi mboten nek sampeyan aja ngerti mang totok ning ora seru-seru Yong piye Janaka Brondolo sapa swantenipun Bagong kok dadi Janaka sapa Janaka Bagong Kamal Bagong Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu adikku kakangku Arjuna ndak tampa pangestuku Tampanana ya Yayi kula gegem kiwa tengen Bagong mbok aja edan janjane ngopo lho sapa sing ngabari mir ndaramu ngerti dhewe kok waduh nyatran sembah mabekti ya iya tak to janjane eneng apa masalahe meng sepele kula kepengin jambu dipanirmala pelemper tangga jiwa nggo bangun dusun ya terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petro ajeng dihukum teng Kawah Candra di muka. Oh lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi wis memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe.
Karo sapa? Karo Guntur. Kowe iki pusaka kok karo Guntur. Kowe coba kowe salina. Mbola tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu kowe ngono. Alah. Kok sampean wis sembodra aku Sri Kandi. Ya ora. Anggere ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong salina. Mer, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki sik Tommy togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora usah omong kowe menungso jijik ora usah omong kowe. Mulai ya terayam kok sik. Kurang 10 menit Pripun? Lha ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae. Nggih. Wola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi gonjang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna Wiwah Werkudara kula nyun pangapunten pukulun. Mboten ngertos ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Inggih. Terus apa to wigatine dening kita sowan monggo mangarsama ning ngarsaning mami. Mara gak matur marang panjenenging Wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Mangke dipun marangaken pukulan kepareng lambabar dateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambekan tangan. Lah kok kita malah wujudan-wujudan sing werna-werna apa makhluk abstral. Minggir tak bandinge. Sik aja tok banting ku nek banting ku alat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gini ming Bagong tok. Kenapa kok dadak mbok sembah-sembah Werkudara? Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, Ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karangpradesane kanthi syarat Plemrtangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nalke anakku aso. Waduh. Modiar ora njaluk ngapura uangmu iso slip lho. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Siapa tak iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya Bu Kulun. Ora dadi ngopo Bagong. Bathara guru menyang endi Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah 4. Bagong aja sembrono Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara guru. Jambu Dipa Nirmala Plemrtangga Jiwa paringna Bagong. Inggih Ulun. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita Ismaya lan aja mbok baleni pakarti kita yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanarindran kadewatan kita ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun.
lemretangga jiwa Jambudipun nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau ulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi telung bagor. Ceneh entek njaluk kok telung bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lair batin ana ing Karangpradisan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.